Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Mas Gopel. Malam pemirsa, aku arep nyuci lho sandal-sandalku sing rusak. Ki ono sing rak, ya ono sing mburi, nek sing gak muat nang rak. Tapi kok gak ono panas, kadung tak rendem di subuh. Tapi tak kursi pemirsa. Undang-undang. Asii. Tak pepe nang kono lah ra apa-apa. Kuwi dingklekku jebol pemirsa. Ayah yang gawe neh. Soalnya nek rezeki. Saya pemirsa ya. Rusuh. Arep tak iku petak sikat. Sandal-sandale cucu. Ada ya kesayangannya ku sing abang. Liyane kadang gelem kadang ora. Jenenge bocah. Kene ben ketok pemirsa. Titikku lho pemirsa tuh. Oh. Sudah marah ini. Itu kok nanti orang harus pisan deh. Tak kembali mang lho pemirsa padahal. Ini sandalku barang pemirsa. Yang coklat itu ya. Kecil yang di museum untuk jelek itu di museum nek isa ana sing gelem jadi ana sing ngepek. Nek cara kene nek isa apik agek pisan dienggo sapa sing gelem iku diwehno sing pengen ngepek pemirsa kene kuwi nebus biasa. Jadi daripada diobong misalnya gak bermanfaat bisa apik agek berapa kali seminggu bocah mau diwehno sapa sing gelem. Kuwi yang ngomong pemirsa kan setuju apa masalah. Nek isek api, isek ana sing entok pengen gelem ngepek tak wehno. Nah aku ngene. Misalnya aku lagi tidak iso apa. Nek tidak itu ya ditantang lagi tidak ditolak. Nek isek api itu ora masalah. Jadi kita menghormati sama KI. Gak mari dosa misalnya apa nek rezeki dikai wong dikai masih barang wis pernah tinggo tapi sak apik aku sih kan ngomong bisa ya ora terus ngatong njaluk wong nyogak ya
nek perkara sandare itu satu dhewe cuma kan nek dikek rezeki wong sak apik nggih Mas tak tampani to kok ditolak gak oleh aduh paling bun tuku sing sak apik ora wis sesek kaleng ya pokoke sing gelem ya tak weno aku bisa tak obong nek ana sing pengen kan ya anu kita mari gak ana panas ya wis ana nih tak jemur sak ono nih mungkin ya ora apa iki ana sing wis sesek gak kena dinggo nek menawa ana sing pengen ya tak wene kancaku apa tanggoku sing sak apik anakku wong kan wis tak ono wong bisa jamane masale kayo ujene wong iki setiap orang itu tidak kemampuan ekonomi orang itu tidak sama ya ono sing mampu ono sing tidak mampu terkadang mbak sandar bisa api tak nggone anakku ya mbak anakku gak gelem gowo mbak nek sampean gelem ora apa-apa aku iki karo sandarku tak pepene pemirsa kita salah kono pemirsa pedolan ya mendung pemirsa aku nu saisa ora ngucapno sego aku ki dhewean kadang ngoyo-ngoyo sambel iku ya isih akeh sambel tempe ngoyo-ngoyo nyambel ya isih akeh nek isih kena tangan kadang tak angkat les piye pemirsa wah alah nyambel sak gedhe kan paling kontek yo isih walah kadang tak pikir ya Allah tiwas ngoyo-ngoyo gak iku kita singgah nang kamar pemirsa tripod tinggo mergawe tak jemur sukete jembrung neh kek ndek apa cara mono dijabuti ja wis nganu neh urung minggu wis oke handale cucu kabeh tak umbahi pemirsa ya arep nyuci piring aku pemirsa gak ono panas gedungnya dan tuwres pemirsa di bengiku mulai jam piro ya winginane ana acara drum band nang SD ini aku gak iso ndelok perkara yo kuwi ndung poteng anakku turu terus sorene udan terus ya sorene sih ono sepiro sih grimis sithik-sithik bar magrib nunggu pemirsa akhirnya pedono acara aki dikira ya aku ndelok aku gak ndelok awakku wingi meriang terus ndelalah kok yo udan deres pemirsa iki wong-wong do nyempret dikongkon Pak Lurah nyempret pemirsa sing sawe Pak Lurah ke sawe kan ora Pak Lurah tok sing garap ambek wong liya mbah mbek sapa ae aku ora hafal kaya ana Mbah Pariman bareng sing soalnya sawah bengkok pemirsa ini perangkat desa iki tergantung kebijakannya sih nuki ana sing ada perangkat desa kok bayan kok cari nuku dikai wewenang selama saya menjabat garap yono sawah lelangan nek Jepang kuwi sawah lelangan tahunane piro nek paceklek wah ya rugi pemirsa petani sana semoga gue
lek bali anak Mbah Puji sing garap sawah Pak yo itu sampai kena kesulitan misalnya. Terus pemirsa tak tutup dulu kontennya ya gimana ngoyo-ngoyo tak kira ono panas dan wis kadung tak rendem pemirsa sandal. Ya ora tak rendem suwi. Kuwi kan sandal-sandal karet jarak gak sepiro gampang letek ya pemirsa. Tetap semangat untuk hari ini. Mohon maaf lagi gak iso ngonten metu soalnya awake bar loro pemirsa, rada meriang tapi tetap nekat ngonten lah mau jenenge apa wis tanggungane. Ya mbek ngopeni omah, ya mbek ngopeni anak, mbek ngontrol anakku sing gede juga. Pokoknya kita tetap semangat untuk hari ini. Semoga diberi keberkahan sendiri ujian dan selesai ujiannya. Aku dhewe nduk ujian, kalian semua juga nduk ujian. Cuma kan itu kan hak pribadi kita untuk menjalaninya dan memiliki privasi masing-masing. Ya, kita harus hormati ya. Terima kasih. Tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.